silakan duduk Mas Gareng. Ije jawab kok. Iki disengguyung karo kadangku dulurku lanang audio sound system iki Murakabi audio sound system Mas. Ije luar biasa. Mas Supri Gokong. Ije. Mas Supri Gokong. Sone menggelegar luar biasa. Pancen ini ternama ono wilayah Kacangan, Andong, pokoknya Kabupaten Boyolali. Luar biasa. Terima kasih kanca-kanca kru audio sound system Murakabi. Mas Supri Gokong, nek kondange Mas Supri Gokong. Oh ngaten, J luar biasa. Matur sembah nuwun pangen kuyungipun. Dapat salam Mas sampean wau saka Mas Gareng Boyolali. Mas sapa mau Mas Gareng Boyolali iki titip salam kanggo sampeyan. Ije matur sembah nuwun salam kembali. Luar biasa malam hari ini. Pokoknya ucapannya selamat dan sukses jos malam hari ini. Luar biasa. Ya ngeten lho Mas ya. Iki umpama ana pundutan-pundutan lagu lewat live chat sing ora iso diaturke malam hari ini utawa mingguan ya nyuwun pangapunten nanti masih ada waktu-waktu sing goro-goro ya nek. Leres mekaten, Ini tadi juga permintaan Mas dari muda-mudi diaturke karo temanten sarimbit panjenenganipun Mbak Ami karo Mas Rian. Ije lah sedika. Pramuladine nom-nomane wiwit mawawan Mas. Wah luar biasa. Aku nonton live streaming kok Mas. Napa nggih ngaten? Iki kejaba di live streaming channelku Dalangger muga Mas Iwan HVS. Oh ngaten. Live streamingnya Kabupaten Sragen iki yo melu live streaming. Matur sembah nuwun. Jadi banyak channel live streaming malam hari ini Mas. Ije alhamdulillah. Iki mau pundutane lagu mau wah apa ya akeh banget iki aku nganti Dika sajaipun Pak Suradi pun toto-toto badhe minggah panggung. nggih diaturi wae pinarak ning panggung arep ngersake pundutan lagu apa Mas Nuwun sewu Pak Suradi atau keluarga besar Bakso Mustika. Nggih napa perwakilan mbok menawi rena ing penggalih badhe minggah nika katosipun Pak Suradi piyambak. Pak Suradi piyambak. Nggih lho sampun jumangkah Rama. Dipun supporti ngoten? Nggih, pesenane buta gede pun kula dalke. Alhamdulillah. Lega. Alhamdulillah. Supporti apa Mas? Dherekaken. Nganggo nganu mawon, nganggo entak-entak. Entak-entak ben semangat, heeh. Entak-entak. Yo, kaya kawan, kanca-kanca besok. Ini nang, yo dadas, yo. Sampai ngaturi mandang, sampai mandang di apa Mas? Pripun Mas? Wilujeng dalu Pak Suradi leres nggih. Nggih. Nuwun sewu jenengan jek ketok gagah bergas ngeten iki ya suwa pinten Pak Suradi? 7 dosa. Masya Allah cita-citane napa? Lho kok kaya TK pripun to? Wong urip kuwi ora luput saka cita-cita. Amin. Nek dokter ya ora mungkin wong 70 leh kuliah lho piye jenengan kok iso. Nuwun sewu Pak Suradi, pripun seneng mboten gadah damel ngeten iki? dokter pas nomor sangat Ora kersa pinarak teng panggung lho Pak Suradi lho. Gue diasta mikro. Gue katuran minggah Pak nyaket. Monggo Pak Suradi, nyaket monggo. sigen. Pinarak teng panggung mriki mboten napa-napa. Kersane gampil. Wah nyuwun sewu mau. Pripun? Woh kalih ibu. Minggah mriko nggih Pak Suradi nggih.
Kersane gampang pengambilanipun syuting gambaripun, Pak. Minggah mriko nggih. Oh, ngagem gubuk asmara. Ning nek pun disetel gubuk asmara jenengan minggah mriko nggih. Ngaten nggih. Estu lho Pak kadung janji lho nggih. Nggih, pun cepak pinten wau. Cepak apa lho? Presindene sapa Mas sing ngaturke? Dek, mundhut sinten Pak? Sidenipun sinten sing dikersake? Enten semangka, pepaya, melon, rambutan, stroberi sing terakhir pace. Dalem. Kok dengah-dengah organe dhewe-dhewe kok, Pak? Nek sing rambutan kuwi sekilo ya 15.000. Jadi kiloan. Oh, dengah-dengah iki gede sing tengah, akah-akah. Berarti nek gak semangka ya melon iki. Nuwun sewu Pak, semangka napa melon? Nek semangka sekilone 9,5. Nek melon sekilone 8.000. Nek pacing nek ditombo malah, Pak. Risau aja Mas ya. Nggih, sing semangka Pak sing dikersake. Oh. Diasto mikrofone enggak Bisa. bicara Pak. Ibu lho pun pipis. Wonten kamar mandi Bu boten isin. Lah nek malah kaya golek lenone ae. Boten piyayinipun pancen rada isin-isin piye ngoten. Piyai nek lugu ngeten iki lho Pak. Mboten ngatus jenengan. Ora ditawani nyolong. Ya enak colongan ya. Aduh. Katran iki nggih, Mo. Monggo kula derekke langsung disetel gubuk asmara. Gubuk asmara. Ya nduk, bisa. Ya. Tampil beri. Mangga Pak Sadi. lagi semongko, Pak. Nah, lho sing kates kok. Nek kates pripun? Piyuh isine jero pirang-pirang. Alah, nggih matur sembah nuwun nggih Pak nggih, mugi-mugi Bapak sehat selalu, panjang yuswa, berkah barokah. Piye Reng, aku dikeki lho, kowe aja meri. Hati-hati nek kena gendam lho, Pak. Kok gendam to? Kuwi ketok ayu lah kecedak duwe entek, Pak. Oh nggih, mengke kijing miring Pak. Oh iya, kijing miring. Iki engko goleke bolor apa-apa. Siap, bar iki bablas kijing miring sing nembang mengke gantos. Karo endah ae ora apa-apa sing seragenan. Siap, cocok ya. Pacik. Monggo, lanjut ke
Mas Pundutan iki jeng mirip. Mas Gareng do Risa. Aku jane kaget lho Mas. Penjane Pak Suradi sing kagungan kersa naik panggung jane kaget. Biasane Pak Suradi iki piye iki kalem anteng lho. Iki wau mbok menawa saking bombonge ngati. Nggih, senenge ngati marem-mareming rasa. Terus dasare putra pitu kuwi wis mentas kabeh. Alhamdulillah. Kula mung meling setunggal, Pak. Gandeng iki jenengan tak duwe mantu anyar, mengke tulung ibu ken nyanjangi banyu kolah aja nganti asak. Sebabe napa? Nganten anyar hawane subuh kudu adus no. Oh. Minimal gedeng cepaki sampo. Nganten anyar hawane kudu keramas. Tur jenengan khusus jenengan kudu cepak oli. Kok ali to? Lawang-lawangke dadi tes oli begak krek niku ganggu. Nggih. Wayah tengah wengi jenengan kok ngilir pipis buka lawang krek lagi acara garap PR keganggu, Pak. Jadi kaya kowe ra fokus. Niki tandukipun mau wonten Kijing Kijing. Nek iki engko ya temanten iki nek wis mentas menikah niki. Engko penjane Pak Suradi karo Bu Sri iki wis kaya nganten anyar meneh, Mas. Lah kok saged? Nah, putra-putrane sedaya ya wis kembali ke perantauan nang sing Bekasi, nang Bogor. Dadi mung kari Pak Suradi karo Ibu. Berarti rumahnya sepi nggih, Pak? Ya kari piyayi loro. Nggih. Dadi iki ya wis pokoke mung kari ndonga nyadong wis karo putra-putrane wis padha sukses semuanya. Rumahnya sepi berarti pacaran terus, Mas. Jadi kantun acara inti, Pak. Mung kari ayem tentreme ya semoga-moga Mas Yane Pak Suradi, Bu Sri, tansah pinaringan seger kewarasan. Amin. Sehat, bagas waras. Amin. Awet momong putra wayah. Amin Allahumma. Amin, Allahumma amin. Kula Ki- donga Kijing miring, kok dongake piye sik mau dongake piye? Hah? Arep dongake piye neh? kijing miring. Kula dongake muga-muga awet tuwek ya, Pak. Uang ki pengennya awet nang kok didongane awet tuwek. Ya piyai 70 kok kon nom wae lho, ora yo sepuh ya muga-muga awet sepuh. Toning seger waras ya, Pak. Sehat pokoke. Amin. Mbak Indah, ayo jeneng. Ayo Aku ya kok bisa. menik kaya ngono. Iki biyen anake wong pira? Kowe ngece menik-menik wong gembrat ngono kok ngene-ngene. Piyai iki yo penyanyi wangi to, Pak. Wong aku ngenten iki yo selera kok. Waduh. Premon, Alah bocah kok ayu menik anake wong pira? berarti pengen ngarani dalange ya? Lah kok iso? Bisa jadi anaknya wong piro? Lah anake wong pira? Wong siji. Ora iso. Wong kok loro. Lah yo wis rampung to kok dadak nesu. Lah ditakoki anake wong pira karek mangsuli wong loro lak rampung ngono. Wong aku anake wong sak desa ora geger. Oh malah ngaku. Maksudnya bapak ibu lo gedangan, ibu ibu lo gedangan lo sak desa. Oh, sak beda ya. Gak paham jenengan. Ya. Ya bener omongane Cak Berarti Tompo. Pak Ego. Pak Enggo. Lanjut nih. Malah ngirit sing jagong. Ora nek wong jagung malah. Oh, malah mesake mentol. Lah kok tak kepan kaya. Mana to? Iki bacot ki pamundutan Pak Suradi. Kijing miring. Miring. Mangga, ayo ngapa? Miring. Pak jenengan tenan Dados. mawon. Jek Pak. Moga Pak jumeneng Mboten iki, Pak. menapa. Ya. Mangga Pak Suradi, ngaplake Pak. Astane.
Matur sembah nuwun Pak. Jepri foto sih Pak, tesih. Asmara sampun, kijing giling sampun. Sedaya putra-putra rak wangsul sedaya to Pak Suradi nggih. Nuwun sewu Pak Suradi. Jenengan nate kemutan hibur ambien dek cilik diweling karo simbah. Nek mangan entekno ya le nek gak entek pitike mati. Kemutan to? Padha Pak wong nyawer kon entekno nek gak entek manuke mati lho Pak. Nyuwun lagu napa meleh Pak? Rasane napa, Pak? Jangan niki sindene Para putra-putra sing wangsul sedaya ngersake pundutan apa Mas Jasno para putra-putra. Dari itu kan dereng. Dari itu aku mah. Oh niki Oh, beli mungkin. mungkin guru-guru melih nggih nek ra keturu. Matur sembah nuwun nggih Bapak. Ampun salirian nggih Pak. Durung mlakui suwuk Ringkes kok ya. kok irit men to model iku. Momo. Mas iki mau enek pundutan sing saka muda-mudi mau ya sing durung diaturake Mas. Sendika. Menika sing saking asli ya wonten Boyolali, saking Andong tapi merantau wonten Jakarta Mas. Menika kirim salam saking katur keluarga besar Bapak Suradi. Menika wau sik kula golekane Mas. Menika wau saking asli Andong Boyolali yang merantau wonten Jakarta Pusat. Menika nggih mirsani lewat live streaming Mas. Kirim salam untuk Pak Suradi sekeluarga, temanten pokoknya selalu hidup rukun, sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Menika saka penjanipun sing asli saking Nguter Sukoharjo Pak Giatno Paimo. Menika wonten Jakarta wonten RRI Jakarta Pusat. Menika asli saking Jurut Nguter Sukoharjo menika nggih nyimak. Matur suwun. Ugi menika saking Mas Jumadi Sragen yang wonten Jepara. Menika ya kirim salam kangge temanten selamat menempuh hidup baru. Juga dari Giatno Ude Putra Mandiri Margo Asri Sragen menika ya monitor. Nggih, oh nggih salam saking Pak Lurah Padas. Pak Lurah Padas, Om Mas Puji Bence. Leres. Oh. Sederek lawas to menika. Nggih. Saking BMC nggih sami mirsani BMC Purwodadi Pak Pujianto dan kawan-kawan. Oh nggih. Makasih Pak Puji Bence wayangan kula bolak-balik kok Mas. Nggih, leres. Nggih. Nggih. Iki mau lagune ngene iki Mas karek sing ndi ya sampean milih sing ndi Mas? Iki mau ngersake Kusuma Wijaya karo ngersake apa mau Gubuk Asmara. Pilih sing ndi Mas? Asmara sampun. Gubuk Asmara apa sih ya? Ampun. Kusuma Wijaya sing loro. Kusuma Wijaya. Anak wedok Mas sing asli saka Semarang, anak wedok nduk Ciprut. Tapi berdua Mas karo sapa sampean milih iki sapa? Mbak sing dereng Mbak Novia dereng. Novia durung. Mbak Novia karo Ciprut ya. Siap. Tampil berdiri. Kusuma Wijaya nggih kaya ngopo? Mas, aku mengko ya kepengin ngaturke lagu untuk khusus muda-mudi Mas. Siap. Lagu sing nuwun sewu ora kok kula sombong. Sing garap mung kanca-kanca gereng grup dalang gereng arep ngaturke lagu rock and roll dari teman-teman artis kota. Iya betul. Lagune beraksi rock and roll kok diaturke. Siap. Jadi wayangke ora mung campur sari, ora mung lagu dangdut, ning lagu rock and roll ditampilke. Rock and roll. Untuk muda-mudi. Siap. Mbak Novia, Mbak Retno, siap. Fokus nyanyi, jangan lihat saya. Belang apa? Kowe kok lihat aku terus grogi gak sido nembang. Alah Retno nyapa to kuwi? Loro isi sari. Kayak apa? Kusuma Wijaya diaturke. Ya. Yo Ciprut karo Novia. Yo dados
juga saya kirimkan buat Dek Nepa wayahe Mbah Haryono si kecil.
Ini mbak-mbak yang naik panggung coba kita perkenalan sama beliau mbak-mbak ini. Ini dari Mbak Putro dari Bapak Suradi dari Ayo, urut dari istri mas-masnya nggih. Urut kene oke. Monggo Mbak. Yang sebagai moderator untuk memperkenalkan Oh, Bunda dulu yang ini. Monggo. Ini Bunda sinten? Bunda dari garwa Mas sinten? Mas Jasno. Oh, bose Mas Jatno yang di Pondok Gede nggih. Bocah. Ya. Oh, nggih terima kasih Bunda Jasno. Ya, nama siapa Bunda? Mbak Rohmah, Bunda Rohmah. Punya anak saya enggak Bunda? Punya. Ya nanti saya pek mantu aja deh. Alah, nek hari iki kok kabeh dianu. Lah usaha itu. Usaha terusan ki. Terus yang lain Bunda yang Ya, lain ini namanya siapa Bang Ayu? Winda. Winda. istri dari Istri dari Suwandi. Oh Pak Suwandi. Oh Pak Suwandi yang di nggih wonten Pondok cilik. Pondok Gede juga wonten Bekasi nggih. Wonten Bekasi juga. Terus lajeng Ya lagi sama namanya siapa Cahayu? Novi. Novi. Yo sama ini ya. Mbak Iya, Mbak Novi yang suami istri dari Mas Sinten? Tetangga ini. Oh tetangga mriki. Oh. Pak. Dari Oh, iki manten to. iki Manten iki lho. pun. Oh Mbak Ami toh iki. Ya ampun. Masya Allah jadi gak paham toh mau. Ora lah aku mau ora sempat salaman ya Mas. Iya. Oh salaman ning enggak mriko mau Mbak nggih. Oh nggih ngapunten lah yo pangling aku kok pangling. Mbak Ami, Masya Allah sakinah mawaddah warahmah nggih Mbak. Mbak Ami berarti nanti setelah acara selesai langsung cabut ke Bekasi ngopo sementara wonten kampung? Di kampung dulu. Mbak, saya titip pesen Mbak nggih kepada Mas kakungipun garwanipun Mas Rian. Pokoknya selalu hidup rukun. Kalau ada suatu permasalahan dibicarakan baik-baik Mbak nggih. Saya juga pesen Mbak, nanti kalau ada ngomongan Tampi Putro, kakung apa putri nanti wayangan lagi Mbak nggih. Tone pun telas, Pak. Ampun ngoten tuh. Biasanipun bar wayangan dalang ger niku alhamdulillah sak paripunanipun acara wingkingipun niku berkah barokah rezeki mbani. Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Kalau baksonya di Bekasi ini wonten pundi, Mbak? Bekasi Timur, Pak. Bekasi Timur. Insya Allah nanti nek saya ada acara pentas jadwal pentas di Marrakas, lo tak mampir Mbak. Caket tuh Mbak kali Marrakas ya? Caket nggih. Sekitar 1 jaman nggih, 1 jam 2 jaman nggih. Caket. Siap. Oh, Bekasi Timur. Apa nih Karang Gede? Untuk cukup deh. Karang Gede iki boleh lali nyok. Wah, agak model Pak. Aneh-aneh. Lanjut yang satu lagi Mbak. Mbak sinten namanya pun? Tri. Kalau saking Wonogiri sanes. Wonogiri pundi? Pulau Trah Wonogiri. Jenengan pundi Juragan Ayah? Oh, Sumber Sari. Kula etan piyambak logo imo. Tidak kita. Terus tasih keluarga saking Pak Suradi Mbak nggih. Oh nggih, alhamdulillah. Mbak, Bunda, Mbak Ami mau minta lagu lagi napa? Merah Jambu. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu ini kok nggih? Gitu. Oh ya, oke. Diaturke merah jambu. Semua presiden biar berdiri Mbak nggih, Bunda nggih. Semuanya berdiri nggih. Nah, wis ora apa-apa wis. Pancen dawuh saka keluarga besar Bapak Suradi iki, Mas, sing penting seneng-seneng, sing penting bari-barian. Siap. Wis manut mawon. Ayo semuanya berdiri. Presidennya iki lho, presidennya. Tekmu wis ngadeg ngono. Sikilmu lho. Ya. Merah jambu. Kuwi sing nek ora Peru dulu yang pernah mempopulerkan siapa kuwi? Ora kuwi lho, Ernawa siapa kuwi lho. Nek ora Peru. Oh, urung lahir kuwi ya. Tahun 90-an. Mangga, kalian apa? Merah jambu. Oke, gereng-gereng. Yo, dados ya.
Bapak Suradi. Wah, jan Mas Garing. Jauh Pak. Mbok jane mbak-mbak iki kon nyanyi dhewe-dhewe ngono lho, Mas. Pripun Mbak, ada yang mau nyanyi sendiri-sendiri? Bunda Jasno. Mbok sama nyanyi-nyanyi sekalian gitu loh, Bunda. minta satu lagi, Pak. Oke. Bun, tapi dalang kira ya kudu disawar lho Bunda iki lho. Masa mung sing dene tok. Nggih, Bu. Yoga-yoga lho niku. Nek nyawer niku ampun pilih kasih, Gareng. jangan tebang pilih. Tadi kaya hukum ae iku Lah mosok nyawer kok tebang pilih dipilih sing ayu-ayu. Aku iki yo ngopeni bojo lho Mas Sam. Bunda ngersake napa? Lagunya apa, Bu? Jogja Istimewa? Oh, Kapitane Sinawang. Kapitane Sinawang. Kapitane Sinawang. Mbak Novi, Manda? Mbak Ami mau malam pertama? J, nyarap Pak. Enggak mau nyanyi? Boleh berdua? Boleh. Sakit, enggak apa-apa. Dikancani nanti ya enggak masalah. Bunda siap? Uangnya itu loh maksudnya, sudah siap? Malah tekan duitnya gitu lah. Lah nek kuwi ra disiapno apel lah opo to, Pak? Nek dalam gerung enggak disawar enggak apa-apa, nanti lewat rekening di dana aja. Saya ada dana ya, Pak. Nanti Nun Sewu di sini sebagai admin saya. Nanti harap ngisi admin ya. Ya. Oke, ya diaturke. Apa mau judulnya? Oh, Kawitane Sinawang. Ya, tak kira seperti jaluk kawin. Iya, salah denger kan ya. Oke, yo, kayak apa? Kawitane Sinawang. Yo. Ini saya aturkan ke adik kecil sing mau tak aturke wayahe Mbah Haryono, dek kecil dek Nepa sing imut-imut kendele sakpole. Dek Nepa tak kirimi, Dek, sama mamanya sekeluarga besar Mbah Haryono sing matur suwun wau sore sak kanca grup diparingi ngampil dalemipun pondokipun kangge transit salin kanca-kanca grup. Dan juga semua para monitor lewat streaming Pak Tarno Tania Jaya yang di Jakarta Pusat bose kursus apa kuwi setir Tania Jaya. Matur suwun Pak Tarno Tania Jaya dan juga penyanyi-pun niki wau saking Bu Mami yang di Karanganyar. Oke, yo grendruk diaturke dados yo.
matur sembah nuwun. Bunda sama Mbak-mbake sudah follow atau subscribe teng channel kula? Jangan lupa nggih, subscribe nggih channel kula nggih di YouTube Dalang Greng dan follow TikTok saya Dalang Greng. Mbak Roma minta Umpami mangke nggih goro-goro mawon pripun? Nanti kan masih ada sesi lagi goro-goro. Nanti sih pokoknya ampun jangan bubuk dulu loh, jangan bubuk dulu. Nanti masih ada di sesi goro-goro. Sebentar lagi mungkin perang terus goro-goro. Nanti gampang dikatok nih, lakone sih penting ya kudu kecekel. Apa-apa penting aku cair 36. Iya. 36. Kok ya sempat-sempatnya ngitung gitu. Ji berkah barokah. Mas Gareng, wayangnya ya kudu kecekel. Leres. Masih ada sesi nanti suko bagian goro-goro. Nanti sekitar jam 2 kurang sedikit lah, jam 2-an lah pokoknya. Ji sedika. Yang penting urut-urutannya ini kecekel. Urut-urutannya wayang ini blok-bloknya itu kecekel. Yo lakon, yo lucon. Nggih. Ngaten nggih, Mon. Nggih, Dari agen nggih. semongko kasih. Soalnya penikmat wayang, penonton wayang ini ora mung lagu-lagu, ning ya ana sing memperhatikan cerita, memperhatikan ceritanya wayang iki kepiye. Leres. Kudu 50-50 harus adil. Ngoten nggih. Monggo nanti disambung lagi nggih gara-gara sing penting ndedonga nyuwun ana ngersane Gusti Allah selalu berkah, sehat selalu, bagas waras, panjang umur, sukses untuk kita semua. Amin. Sambung makai gara-gara.